sinden model ngene. Lah kula kek mundhak astine ning Mundhak bokonge tok. Ngaturaken sugeng dalu dong. Kalau mak printing ya di nganu sebut anak, nggih, wilujeng dalu. Nggih, niki lak mau ni kepanggih mriku niku. Teteh. Kok teteh? Teteh. Oh gitu. Mbok yo anut umume. Iki ditimbali Mbak Cangek kon. Kon nyanyi kok malah ndodok mbok yo ngadeg. Lho matamu Hei. Wah, pelanggaran iki. Lho wis jedot-dot. Malah ora kajen to ade dadi. Aku malah aku di matam. Nggih, Nduk. Nggih, dalah. Iki malah sowan ning laladan gondang. Iki lapo bocah sitok iki? Kaya kena sawan watu payung iki. Lah karang niki jumbuh kalih piyunan. Napa? Nyidam Sari kan pancen nggih kedah kaya apa lingarani gandrung kapirangu ngoten niku. Nggih. Kok tak munggah rene meneng kok mau. Ngaturaken anu riyen sembah bekti dumateng sedaya warga masyarakat Bunyai Rembik. Ya, diatur sik. Iki asmanipun Sembah bekti ki ulul salam. nggih. Ora ngono. Wah nek ngono ki padha karo wong rek badan. Wah iki jantan. Pak Petro, No. Mbak Nyai Rembik ngeten jenengan dodok teng ajenge. Wah, moh paling yo hawa nek ngerti kula niku. Nggih. Mewah nggih ngaturaken sendalu dumateng sedaya marga masyarakat Ora sah mentel-mentel. Gandong Biasa wae. Blado. Gondang blado. Gondang blado batang Batang. utum batang. Oh ketek pancen ojike. Kak, kok nyotakon beneran kek jenengane desane ngondi Kabupaten Batang. Gondang Gondang blado. Blado. Kabupaten Batang. Batang. Heeh. Utum batang. Arek Batang. Mas, tolong durusi rono kae, Mas. Kita batang ya. Ayo, Niki tembangipun apa? Nggih, niki kalau mau Nggih. Bapak Matur nuwun. Nggih, atur wilujeng ingkang sami rawuh. Aku lawuh mriki kalih dewasa Siap, gerak. Setengah lencang kanan. Gerak. Kedisian Pak Tentara. Jane rek hasil sithik-sithik malah. Nggih. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki kalian sedulur Solah Gongso. Wah, tenan kok. Kepanggih kalian Aak Gun. Bapak Gun menika bapak kula. Blangkone Nggih. 5,6 tak jajal pas engko rek warisake. Dantem Engko dasi. ninggali 350 ora Nah. kacek. Tuku 280. Nggih, menika mugi-mugi sedaya keluarga masyarakat Gondang. Gondang nggih paringono sehat sedaya. Tambah rezekine Ibu panjang yuswa. Nggih ingkang tenanem napa mawon paringi apa ya? Paringi Ya diparingi subur. Lah subur Joroyo-royo. Paringi regane larang. Sing wis ndek bojo mugi-mugi paringi keluarga sing sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Aja kaya Kok sakinah mawaddah wabarakatuh piye to? Lah piye? Sakinah mawaddah warahmah. Nggih. wabarakatuh. Sing anake gek siji mugi-mugi lek ndang duwe adi, lek ndang digawekake golek ae do gawe. Maksude Iki kok nek ngongkon nggo irama ngono lho. lha ngono kuwi lah. Masa gak ono wayang kon gawe nang kene ya teneh aku ya kepengin kok ya. Lah ya sing urung ndek bojo lek ndang ndek bojo. Ayo karo nyong ngono. Diamini. Monggo diamini bareng-bareng, Mbak, Mas. Nggih termasuk Mas Dalang lek ndang. Oh, amin ya robbal alamin binerkahan. Cipir tabrak truk. Napa niku? Cakep. Nyindir kok arep. Nggih. Nggih. Temangipun wonten Nggih kalau mau bawanipun Pak Petro gitu. Nggih. Pangalembono kagem sedaya warga masyarakat mriki dipun tibakaken raos tresno panjenengan dumateng Oh, warga baik. masyarakat mriki semonggo. Kalau mau Ngidam jane enten sing Sari. nyuwun, enten sing nyuwun gembus asmara jane. gubuk. Eh? Gubuk asmara kok gembus Rahwana. Mas gubuk asmara. Aku Lah, gembus asmara sama. marai sing bener, Mas. Aja tiru-tiru kangkung kedukane Mbah Taat. Nggih, monggo sinarengan kalian
Solah gongso. Solah gongso. Wah, lan audio Sailendra musik monggo. Niki wah nganggo sound system jan jembenggur. Nggih. Niki audione saking pundi nganu Menika saking Kadangredo kula saking Bladu menika Mas Angga. Oh Mas Angga, halo. Nggih. Apik suarane murah regane karo bolo dhewe iso dutang selapan to Mas. Niki mirengke Pak Lurah Bapak Gunawan kali Pak Bau Pak Teguh gandeng son kan Mas Angga niku teng mriki ngalah berkah ngendikane kena dutang selapan nek wis duwe dicicil kena. Ngeten ta Mas? Pak timbang dikes ala mending dutang. Pak Petro ki ampun sia-sia niki wong kondang lho niki Pak Petro. Kondang apa? Awak dhewe kalah. Jan ngertos sing nyiptake lagu Sekti nika. Iya. Niku kan sing mengorbitkan Denny Caknan. Nggih. Iya. Tapi niku asline kan saking daerah nggen kula. Oh napa nggih? Nggih, Kang Semanipun JMK musik niku krune panjenenganipun. Dadi nika nggih kondang. Kondang. Oh jajal lek pancen wani tukang son kondang jejer penyanyi rene. Wes tak pacai Petro nek jan kendel kondang tenan. Nggih. Ayo tetep kondang aku wani ngrangkul jajal kono wani ngrangkul ora. Ah. Ya pengen lek Jumari. Sapa? Lek Jumari. Kali Jumari. Maju-maju marahin. Ayo Yuk, nah. nggih. Diaturi Semoga tembange. wonten ngidam sari. Ya. Nggih, monggo. Jebolane dalu niki Nggih. ya diabadikan nganggo live streaming Nggih niku. karo jagoan Neon TV. Mbah. Waduh saka Bos. Kaliurang. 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 Kok Kaliurang Kang Mas? Pundi? Bopo. Kaliurang. Berarti Ngayogyakarta. Mboten sing niku lho Temanggung Sisewetan niku lho. Kaliurang. Sik. Pak Sik. Nyai Rembik. Dalam. Sak umur-umur kula ngasih tekan 30 tahun iki Iya. kok kayane urung tau krungu desa Kaliurang ning wilayah Temanggung. Sing ngene Kok ora umum kok. sing desa Gandon niku lho pundi? Apa ana? Sembong Gandon kecamatane pundi? Kaloran. Oh, Kaloran to? Nggih, Kaloran. Sing genah Kaloran ra Kaliurang. Nggih. Niki ya wis kondang tekan dindina. Lah iya. Mbok anggere ana wayang krungu wong padu ae di syuting. Nggih. Pengenane enten kecelakaan kowe disoting. Kuat tenan. Ning ya matur nuwun. Nggih. Sakwene niki daftarke anake teng pondok pesantren timo Alhamdulillah. diragati nganggo minjen. Mergo wonten pengandikan tolabul ilmi faridotun ala kulli muslimin Nggih, awal niku artine muslimat. kula ya ngerti niku. Nggih, Tobi, Pak Petro, perdinipun. Napa niku? Pak aku yo ngerti, kula ngertos lho. Apa sak? Niku to Apa? dilarang merokok. Kowe
Kuwi pom bensin no. Lah Aja sempat. buanglah sampah pada tempatnya mesti kue. Aku kok muni aku padake sapa? Ayo maksudnya kue. Wah, jan pelanggaran. Apa artinya apa? Artine? Heeh. Napa niku wau? Tolabul ilmi. Nah, niku nggih. Nuprih ngilmu agama. Nah, bener to. Faridotun, iku Weh. faridotun banget perdune utawa wajib ku tenanan. Nggih. Wajib banget. Weh. Ala kuli muslimin ing atase saben-saben wong lanang sing mukalaf balik dan lain sebagainya sing Islam. Nggih. Wal muslimat lan wong wedok sing wis balik lan mukalaf. Saiki pertanyaannya Pak Petruk pun mukalaf dereng. Kula. Nggih. Kula mukalaf. Nggih. Wah, kula ke blas ra tau kalap kok Pak Bun. Ambote kon bar ribut karo mbatane, kula ke blas ra ono kalape. Nggih, Racet nggih. to. Alhamdulillah niki Nggih. mugi dados edukasi lan pamecut dumateng sedaya warga masyarakat. Nggih. Nggih. Supados napa nglebetaken para larene kejawi wonten ing sekolahan ugi wonten ing papan pasinaon. Nggih. Malah niki nggih anu kok mangke Nggih. wonten ing adicara limbukan iki badhe kerawuhan Ustadz kondang saking Jakarta. Nggih. Niki nembe dugi ngene reban. Niki nembe WA kula. Nggih. Mohon maaf Mas Petruk, sebentar lagi saya sampai di situ karena Nggih. reban ini agak macet begitu. Oh, Iya. berarti niku Jakarta. Nggih, niki Pak Jainuddin niki mangke Oh, tidak ja- mriki nggih. iya. Zainuddin. Nggih. Nggih, monggo. Nalikani para endalo atiku lam-lamang sira melayu nganti mati ora bakal lali lagae alintang mlaku ayo deh ayo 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 mita rasa jagat raya kalingono ukirana samudra nora ilang manise aduh dadi ati salawase yuk tenang weh baksone teko nyong jaluk
Nggih, Pak, pancen tenan kok. Iki panjenengane Bapak Sukri ya pancen selain ketua panitia ya pancen jan ngerti wae. Nggih. Jane Iki ya. anu Bapak ketua panitia. Heeh, ning lak ya padune. Leladen kira nyepaki dengkul sinden asline. Lah iya. Nggih, ayo Nduk diterusake. Sut sut. Sampun Mas Dalan. Nggih, ngaturaken ageng panuwun Bu Nyai Rembik monggo lenggah sawetawis. Nggih, niki langsung dipun support Mbok Cange. artis kita selanjutnya. Mbok Cange. Nggih. Niki Kang Gareng nggih marak sowan. Walah ya. Dadi ditutup. Nggih, nggih. Dadi engko nek anane meng kabeh Kang Gareng engko nek toke jam 5 lak mesake to niki. Nggih, nggih leres. Wong wis kadung maca kok ya. Sekarang malam ini seperti sepak bola Real Madrid. Nggih. Bertabur bintang. Pancen. Mano nggih niki monggo niki nyuwun support kagem kadang merdoripun panjenengan. Pasukan. Wah, Bapak tentara sudah pulang, saya pinjam sempretannya. Wah, tukangnya parkir neng kono lek Run. Nggih. Ayo nang, iki biasanya Kang Gareng ke pancen pecinta tari kobra utawa seni kobra disepoti nganggo kobra. Ayo Nduk, njaluk tulung karo ibu-ibu Waranggana. Wah, iki sing cacahe 5. Selamat datang kami ucapkan. Iki apa? Wes bos. Wes. Ayo 1 2 3 siap. Kang Gareng. Dumateng Kakanda Gareng monggo. Ayo Kang Gareng. Good night. Selamat malam. Selamat malam kok I love you piye to Kang Gareng? I love you. I love you. Piye Kang? Lho ki piye? Aku ki ming batin ket mau. Sampean kita goleki. Tak goleki ning kamar mandi kok ora ono. Lah nek Jare mau kamar mandi ku piye to? Jare mau sampean ngomong. Sik ya reng, aku tak ngisi NG sik. Ngono mau. Apa NG? Ngisi NG. Ya. Ya yo kuwi mau. Heeh. Goleki ning kesu. Kang Gareng. Nggih ngaturaken sugeng. Kacamatane copot sik.
Kok ndak suarane darani bagus iki dukane karo Mbah Kakung. Wo, jebolane wakah. Wah, ora ketok aku gocok ketemu. Kacamatane anake kaya jalan. Lah ya piye wong pancen ki mau ya. Rasa bunga jroning ngati tinimbalan ana ing laladan gondang bladung. Gondang blandu. Wah ya jan. Penontone Ayu-ayu, ayu-ayu. Ayu kene. Wah, halo, pripun kabare? Pun dangu mboten kepanggih. Aku mboten pinarak wonten tinggane suwa. Wah, lah malah melet-melet. Apa sakake rombongane tambal kok. Apa iya, Bang? Aduh, ya. Iki ngene, Reng. Heeh, pripun? Bengi iki ana ing laladan gondang bladung ngadani adicara ngruwat bumi. Ruwat. Muga-muga apa sing dadi kajate warga gondang bladung bisa kasembadan. Mongko wah jan gayeng saestu Mbah Kakung. Biasane mboten ngeten iki kathahe. Biasane piro? Alah paling oke ki nggo sindan ketok Lah papat. ora iso. Papat. Lah taun ini. Mbah RT cerita aku mau. Piye? Mas, tahun ini kuwi aku nggawa sinden 12 ngono iki. Rolas. Heeh. Ning Ning kuwi ilang sijine. terus Ning loro. bolane. Nggih niki kula marak sowan kalian Kang Gareng, kala wau adi kula Bagong pun marak sowan dhateng Astina rumiyin nggih. Bocange dados boten saged nderek sowan. Muga-muga warga Mlado utawa Gondang ora kuciwa kaya ngapa didongake. Jumbuh karo asmane Bapak Kepala Desa. Wene. Panjenengan menika kelebet salah setunggaling punakawan. Nggih. Niki nyuwun berkah pamusidunganipun. Ayo didongake Kang Gareng warga. Berarti salam sik ya. Iya. Tahu lu salam e. Engko tak dikira ora tamu. Ayo dibageke sik. Ya tak salam sik. Ya. Nek ora oleh snack kok nek ora salam sik. Nggih, mangga. Ayo. Toh. Malah opo meneh. Amal angon sapi to, Rek. Aku ki tak salam sik Iya. menengo. Menengo jalan adek ora? Keliru jebul. Wes, ayo salam. Nggih. Astagfirullahaladzim iki swara apa? Asawane ayo gembol tekek. Sing apik lho, Bos. Ya. Yo sak ora-orane iki. Lah niki suwantene jenengan kok. Apa Niku iya? suwantene jenengan ki ambak. Ayo. Kuwi jane ora ning kene sembunyi. Tapi ning kene. Oh, banget. Yo. Ayo. Nggih, ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Datar. Ngono, Cok. Tak tenanan. Enggak tenanan sing apik. Ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tekan pagilaran suwantene jenengan. Oh. Kurang lembut. Ngerti ngarepe apa? Musala. Apa iya? Nek bengok-bengoke malah ora apik. Sing halus ngene. Berarti sing halus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa. Kiki jane nggo kudung tuku nang online apa-apa to jane? Kok ana salam ra dijawab iki lho. Iya iki. Salam ki ndongake becik Yutun. Aku. Kowe wis. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngopo Jawabane. Jawaban. Aja nek terus kowe ngono sing kono muni salam. Jawaban kuwi wajib apa sunat? Ya sunah. Jawaban kuwi wajib apa sunat? Sunah. Kok iso? Apa ngono aku bar jawab sunah terus dikethok kok. Berarti assalam sik. Heeh. Iya. Engko wajibe Berarti gak aku kuali. dijawab. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mbok ngoten Bu ditungake kok nggih. Sehat ta, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki. Menika Pak Dalang ngendikane menika meh wulan besar. Nggih. Nah. Terus niki kan legeno Nggih. kita mriki teng wulan Dzulhijjah. Dzulhijjah terus Dzul kok dah Mas. Dzul kok dah. Lah Diwasing manjing ning diwas tak kira jebul Iya. dulu. Saiki sing penting to ini kaidah. Kaidah. Ilat jongke teko penak nopo? Kaidah. Ora usah dhuwur-dhuwur Loh. sampra motor mabur. Bar kaidah, Jon. Ora iso nopo. Nggih. Ayo. Kowe nek ketabrak? Heeh. Iya. Jare sing bar kaidah besar. Heeh. Iya.
Ayo. Aku tengah dadi kaya tukang panjake lho. Panjake sing ndi? Motor mabur. Sing ndi? Oh iki. Wah, iki mumetan. Aku makan gorong 10 bali golek 500. Mugano. Bapak Ibu sedaya mbok menawi ingkang badhe ngersake menika, nika disebut sadil. Wayang mbok iles-iles. Sampeyan ki yo piye ya, malah dipasang ngene. Nggih. Yo ngapura ya, Mas. Sampeyan dhewe kok malah didak-idak. Ngene Kang Gareng. Nggih. Iki tinimbalan Kakanda, nggih. kon atur palipur. Ayo diaturi palipur siji mboko siji Niki ngendikane. nganu, Pripun? Paman. Niki keranten rawuh dengan niku amberkai. Nggih. Disupport kalih Kobro niki langsung angsal saweran saking panjenenganipun Bapak Teguh. Wah, jan Teguh. Ayo panjenengan Pak Teguh dangan dendan. Jangan dendam. Nggih sik tak Mbok tilanane. tenanan le maca. Iso maca apa ora? Padahal ya ana isine lho, ning kok ya ora iso maca ya. Ah. Jajal diwaca. Aja diwaca. Nggih. Maca. Nuwun Magadir niki jenengan kalih Maca. Maca ngene. dibaca. Ya iki biasane ngene iki. Pidalang sing paling apik iki ngene iki. Dadi Nek ana duwite kudu cerdas lho. Nek kek dhewe. Pancen ayo diwaca. Dengarekake. Iya. Biasane nek ora ana duwite keke. Aneh ta? Ono duwite. Ayo pancen cah golek maca wae ora. Ayo. Ayo ngene iki. Niku ana duwite 7 juta lho niku. Nek kurang aku ora ngerti lho. Wah, Ayo. kis. Yo jajal. Ayo Aku sing diwaca. buka. Iya, heeh. Buka saweran kok kaya buka maesan kuburan lho, Pak. Dredeg ngono isoan. Monggo niki dipun Nggih. support. Ayo diwaca Kang Gareng. Aduh, ngaturaken. Wah, 9 juta. Nuwun kagem Mas Teguh iki, Mas apa? Pak Bau. Pak Kadus. Cara dhewe Pak Kadus. Bapak Teguh. Heeh. Jangan dendam. Nah, mau wis dipinangkani tembange. Oh, pun. Nah, Wah. sing nyanyi iki sapa no? Kowe 20. Nggih. Nggih. Sing nabohi iki cah loro 20. Aku 50. Lah aku aku ndi? Bagian Eh. kono. Apa lho? Kuwi aja mengerdalake. Ora jomong kepiye? Ketertiban. Di RHS. Wis rahasia. Lagi tok-tok ora krungu. Ngono. Pak Petro. Nun. Niki anak wedok kula nangis lho nek mboten dibagi. Monggo. dados Dadi yo. ngabagei kok. Sik saderengipun anak wedok kula jumenengaken niki Mbak Fahma enten sinten? Mbak Agustin. Mbak Bu Agustin kalian Ibu sinten? Karang urung kenalan. Ibu Tia. Sing endi? Monggo dipun jumenengaken nyuwun Monggo. supportipun monggo. Ayo. Ayo ya Allah. Ki sono sing nyuwun golek kon dangdut. Ayo. Dangdut kok campur sari. Hei. Ayo. Ayo. Terus. Gonge wis entek. Leng. Ojo celak. Reng. Ngemut tak dutake sik ya. Ojo celak. Ngemut permen. Reng. Nah, Mangano gedang. Diwang Nggih, gedang. pitepangan dumateng sedaya warga masyarakat riyin, Ibu. Nggih, selamat malam Bapak Ibu, adik-adik Kakang Mangas. Kakang Mas, Mas. Kakang Mas. Kakang Kawah adik-adik. Iki ngene iki malah aku iso dipronggol karo Kang Eko iki. Tenan. Iki bahaya iki. Tenan. Iki bahaya iki. Pak saged. Heeh, iki cacate iki nek ora dioperasi. Nggih, iki kula Kok cacate kepiye? Cacat iki nek cara basa daerah. Ana sing cethok. Ya, ana cacile aja diterusake. Mergo seni ki ngajari budaya sing ati luhur, aja nganti ana tembung utawa pangandikan nek ditiru bocah cilik ora prayoga. Bocah Tenang. cilik, Lungguh. mari Sana Dominda bocah Asik. bocah cilik, cek
Robana. Robana. Robana ki jogete lagi. Ngerti? Pripun? Garenge sakwene ora tau ketemu lak wis dioperasi nang Amerika to. Napa nek sing operasi? Sikile wis ora pencet meneh, mulane wani pentalita. Oh. Loh. Makan Gun ya kaget kok. Loh sam Operasine nang Amerika tuh. Amerika sikile langsung digip langsung ora pencet meneh. Dadi ngerti. Nggih, napa? Operasi adu sawah. Ya Allah. Sing nuku iki. Weh, Nah, ngono kuwi tak dol 150 juta. Lah kok ming bayar 75. Lho Berarti- tekan saiki sing 150 Kok ora apa kena karma. Wah, Ya, iso kaya badannya ngono anak cari berapa, Pak, Dik? sedulur kok iki kaya nyuwun ngono. tembang dangdut. Terserah Dangdut. mawon. Ya, Iki dangdut. permintaan Go. Bos Asmara. Eh. Astagfirullah. Apa toh? Wah, iki. Mau piye mau? Gubuk asmara. Oh, gobok. Oh, gubuk. Ayo dipinangkani, Nduk. Oh, ngene gobok ngono Iki piye? wektune Gubuk wis asmara, saya nggih. ngangsek saya bengi. Nggih. Mongko sedulur lanang ijan ning pojok desa Mas Eko engko rek tindak rene yo an. Nggih, Ayo. Mas Eko seteng perjalanan. Heeh, perjalanan. Teng bare omah. Ayo. Duet apa duet? Bareng-bareng Ah, karo bareng-bareng ta? Iya. Solah Gongso Nggih. uga Sailendra. Silent. Semangka. Goreng. Semangka, Mas. Ora sanggo bawa wis bengi. Mboten usah. Nggih. Langsung mawon nggih. Heeh. Minangkani pamundutan gobok apa? Gubuk Oh, gubuk asmara. asmara. Iya. Nggih, semangga. Ngagem musik nggih. Oh, mboten sah. Arek Mboten gameli sah. lambe. Sakniki Mboten mawon sah. nggih, nggih, sakniki nggih. Nggih, teko tak Monggo tutui. sakniki mawon nggih. Teko tak tutui Ya. kupingmu Nggih, tok. sakniki nggih. Ayo, Nduk. Mangga. Tak jogeti wis pokoke. Aku pinggir po tengah. Iya. Ayo ya. Iya,
yo setunggal tembing. Oh dereng ta. Jek apa tengah iki. Oh piye rampungke engko kecet. Catatan sajroning ati. Gatan lonto. Aku kowe dadi karama mata larang ning kubur asmara. Ayo. Ayo. Mek bokonge men mari. Ngendi Meh? Nggih, niki setunggal tembang. Gubuk Asmara sampun katur. Niki mbok pilih badhe ngersakaken irama dangdut tembang-tembang dangdut nggih dipun pinangkani. Napa? Sumangga katur para kadang. Nggih, Jan. Apa? Mbok? Lho. Mbok Cange, mbok pilih wonten pamundutan tembang, tesih setunggal malih anak wedok sing rada jembenggur. Nah, nggih, monggo. Ya. Ana apa ora? Dikeparake jumeneng ayo, Nduk. Siji Dereng meneng. wonten pamundutan anake nggih dipun support mawon. Pokoke teng mriki ki anake kon seneng-seneng. Oke. Iya. Ya. Yo. Assalamualaikum, Nduk. Waalaikumsalam. Ya Allah ngasih kaya terong ilang gantelane Mbah Bun. Ungu. Ya. Ungu. Wah, Iki iki nek tondo. giliran Tondo iki. Ah, nyanyi apa, Dok? Wonten Nyanyi apa? pamundutan nika nggih, Pak. Apa, Nduk? Apa? Tak pernah. Tak pernah apa? Irama dangdut. Irama dangdut. Nggih. Iya. Katur Bapak, Mas. Nggih. Ibu. Niki ya Mbak. karo ngemotake Mbok Cange. Nggih. Dalu niki gelar wayang ning ya keamanan daleme do dijaga lho, Bu. Aja lali lawang jendela dikancingi terutama kompor niku. Iki kejadian teng daerah mriku enten wayangan malah omahe entek. Nggih, kadang Lali mateni kompor kok. boten eling Purwodusina Nggih. supe nggih suka parisuka lah ngoten niku. Nggih, niku edukasi nggih. Leres Iki niku Pak tembange Petro. diaturi apa, Nduk? Tidak pernah. Tidak pernah. Jan pamundhut Tidak saka pernah piyayi apa? kene. Tidak pernah cinta. Cinta. Aduh, kasihan sekali. Tidak pernah liren. Kagem Ibu Yanti nggih. Ibu Ibu Yanti. siapa tadi yang minta? Kok wau Ibu Yanti. Niki mangke nggih nganu panjak saking napa niki? Kadang kula sing gondrong nggih badhe nyawiji kok. Nggih. Saestu ning. Ayo Kang ya. Pumpung tak gawake sing bois-bois Kang. Heeh, iki mau Ora wani. Heeh. Ki mau lintingane diselepetke ning kene iki. Nah, tak Nggih. delok. Ayo, Nduk. Yuk, Ini yuk. sembari mencari ya Bu karena lagunya udah cukup lama ini. lama Nggih. sekali. Kembali. Nostalgia. Nostalgia. Khusus buat Mbak pilih mangke ibu-ibu utawi mbak-mbake pandemen budaya badhe nyawiji monggo. Dipun keparengaken nggih Mbok Cange nggih. Nggih. Warga ingkang badhe nyawiji. Nggih. Ibuke wingi ngersake tembang napa? Oh, sampun. Sampun. Nggih, janis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Dipun pinangkani sedanten. Niki ngoten tenan nggih. kok. Jan begini iki kenugrahan. Anugrahan tenan iki. Binatang tamune Binatang. ana Piye? bintang. Mbok bintang lane apik kedap-kedip. Lho, Lah iki piye? burak-burak. Kamu kenapa Burek, burek ora burek kepiye wong ket wingi. Iya, Nduk. Ya, Nduk, yo. Nggih. Nah. Wis. Heeh. Spesial yang punya Nggih. tak pernah. Sinambi anak kula wedok derek ngaturaken tembang kepareng Petro nglinting sawetawis. Jogeti Kang Gareng. Kita berdua saja ya. Kita goyang malam-malam aja dulu ya Bos.
goyang. Oh, maneh. Aneh. Jawa Timur ada Palapa. Iya. Jawa Timur ada Monata. Malam hari ini di kawasan Gondang Blado hadir Sailendra. Bergoyang bersama artisnya Temanggungan. Ya, ini apa lagi, Bos? Temanggungan. Oh. Nggih. Kang Gareng. Gale. Iki dangdute ya diterusake. Ning sing duwe pabrik mie dikon munggah dhisik. Ah niku. Kang Eko. Sini dong. Nuwun supportipun. Ayo kok. Dang dung dang tak. Nuwun support Mas. Aduh. Ayo kok. Eko. Eko. Malah nyekel. Iki batire kerja ora madang. Oke. Ya ambrol panggungnya. Yo. Oh iki. Wah, dipulang lagi. Monggo Mas Eko. Wis ketara alang ujure. Kok alang ujure. Iki tak gorene maneman. Apa kuwi? Lah nyimak tukang son ki dumeson apik regara tok murah ki dil-dil dilongi. Tak gorene. Oh, alah. Kok aja seru-seru. Tak hitung koncone iki lho isine 5 6 Langonmu? loro. Dilakane. Ana mine pon. Kuwi wis disini Kang Ison Mas. Nek mine nono berarti jiji kok tukang ison. Ora apa-apa ngelongi indil bakso ora apa-apa nek indile nggonku aja lho. Yo Pak Eko. Kula aturi. Iya. Mangga. Monggo. Iki Kula aturi deprok mawon. Jumeneng mawon. Nggih. sing kena sing cetha. Nggih. Nggih Kang. Iki nuwun sewu wonten sasmita kang kula tampi Nggih. saking Pak Supri dan kawan-kawan. Nggih. Nah, niki kita maksimalkan untuk berjoget memberi hiburan yang terbaik untuk Leres. Ya. Nggih. Dadi iki Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Kangkung. Kang sapa? Kangkung. kowe pokoke iya. dok seneng-seneng. Pokoke ora. kabeh los. Los. Los dol. Oke. Wis ora nunggu rem Ya, pokoke. kita seneng-seneng bareng ya. Oh, seneng-seneng sip. pokoke. Iki pasukan goyang tertib saudara. Maho. Tertib kowe. Dangdut kok campur sari. Wah, Oh, dangdut. Dangdut. Ibu. Tenan iki kok. Sing semangat nggih, Bu. Mas Eko. Dalem. Gareng Kang itu boten weh. pinanggih pripun kabar? Alhamdulillah. Mugi-mugi Ngering aku. marasowan wonten ing Lalat dan Gondang Blado. Nggih. Dong ala berkah Mbah Danyang Nyai Danyang. Nggih. Muga-muga para kadang pengrawit uga Mbok Cangik, Mbok Limbuk paringana sehat waras selamat. Derek Binga, derek Mangai Bagyo kita Leres. sedonga mugi sedaya sejo niat sae panjenengan sedaya Nggih. kakabulake dening Gusti Ingkang Maha Kawasa. Laras uga ngene Mas Eko senantianto wis sepuh Pak Ribut Mbah Taat dongake panjang yuswa Amin, nggih. bisa ngomong putra-putra Amin. solah gangsa Amin, nggih. malah kaya ngapa to sak surute sing sepuh sing nom bisa dadi generasi penerus. Amin Allahumma amin. Tenan. Kuwi Pak tenan Nggih. Dadi Donga sing paling mandi. Nuwun sewu Kakang Mas. Nggih, nggih. Iki awak dhewe iki wis nampa dhuwit ning hurung minangkani lho nika. nggih. Wis disawer 7 juta mau. lagune sampun. Nyuwun lagu Magadir. Magadir. Magadir disuwun. Nggih. Nah niki supados sedaya kru tiga-tiganya Berdiri kita semua. berdiri Nggih. semua. Mugi niki wonten pamundhut Nggih. saking Bapak Ketua BPD. Nggih. Kala mangke disuwun kru napa jane kur bersama Nah, nggih. Sentir Lengopotra. Wah, Iki kedah dipinakani pamundhut saking Bapak Ketua BPD. Nggih, aturaken. Ugi nika wonten pamundutan saking bapak-bapak tim
keamanan. Cik. Di samping juga menjaga keamanan masing-masing, kita kompak, kita tertib semuanya. Leres. Oke, dumugi titi wanci ingkang kasumakan giaraning Ringgit Purwo badhe kalajengaken. Leres. Nggih, matur Ya, nuwun. matur nuwun Bapak Hansip, Bapak Linmas. Linmas, Wah, Polsek, penjaga juga dari desa yang TNI, paling matur tertib. Wis nuwun. pokoke Nggih. paling top tenan. Eh. Ya, aman saiki ora ono apa-apa, ora Aman. ono. Nggih. Heeh, ora ono alangan, ora ono. Wis Nyuwun pokoke aman. titinganipun larasipun. Monggo. Iki Mas Eko Nggih. Keparang. Monggo radi mriki Mas Eko. Nggih, nggih. Wah, Monggo, monggo, monggo. Monggo Pak Eko di tengah mriki, Pak. Magadir. Monggo, jumeneng sedanten. ayo iki Ya kalbil ala. penyanyi saka Gurun Sahara. Ah, sah, Magadir nggih. Sah. Napa melih? Ki kok dok jago kabeh to? Ya ndarani kok kurang prayoga no bapak nang kene kok Nggih. pira dhewe ngadeg. Ya iki tari Aceh. Mboten Tak pikir kan jonge nang ngene terusan. aku ketemu karo sing dulur sepuh-sepuh kene iki jak isin. Riko tenan Mas Eko. Oh, isin. Apa meneh penembahan-penembahan do lenggah ning isor kan yo dhewe Allah. jumeneng lak ya ora prayoga. Nggih. Mulih bae ya. Nggih, niki dipinangkani maka Monggo, Mbak, dhewe, Mbak. Nduk Fahma. Bye.
Bobo. Niki mekaten nggih, Bobo. Duh, jenengan niku tiyang sepah kula kok malah munduk-munduk teng kula. Nggih. Kala wau niku kan nganu kersanipun nggih mangke dangdut, selawat niki ngiras wangsul teng gamelan malih, teng bangsa malih. Niki kala wau lak enten pinyuwunan napa caping gunung niki kersane ibu-ibu Aranggono. Cocok Sing wis prihatin awit wau awan tekan bengi. Dungane mandi tenan mangke ben parikan sareng-sareng teng nggen bawa monggo. Panjenengan ingkang anu nggih. Nyuwun laras lindru Kakang Mas. Nggih, niki minangkani pamundhut pepunden Nggih. sepuh Mas Eko. Nggih. Tak jumeneng jenengan. Wah, kula niku nek urung dilus-lus urung iso jumeneng e. Eh? Iki ngadeg kabeh. Tegese ki digugah. Ngadeg kabeh. Wis wayahe bengi wis wayahe Niki ngadeg. demi keadilan sosial. Piye. Niki engko sindene caping gunung. Gunung. Nah, dadi dangdute oleh Jawa aluse oleh. Mangke wangsul dangdut malih. Leres. Siap. Nggih to Pak Eko? Nggih. Nuwun sewu nggih Mas-mase. Pripun Mas? Sabar Mas, niki sing sepuh ya nyuwun tembang Dados niki momti nemong nggih Mas nggih Ben supados adem ya Sing Mas. sabar nggih, Mas. Nggih, sampean adem. Pokoke manut aku penak. Wis penak wis. Ora-orane ora penak. Wis kok dipinakani dangdute. Bos. Diaturaken. Ya. Satunggal mboko satunggal mangga. Mangga. Lebar iki ya Mas ya. Nggih. Kok dangdut meneh. Ayo, caping gunung Mas Eko. Pokoke dangdut kan sesuk-esuk pokoke. Nggih, beres pokoke Mas nggih. Kagare iki seneng yo ngesok-sok ae. Aku ki yo bingung gogok ngendi. Yo ning tengah kene. Aku tengah. Lho jare jumenengake Iya. Ibu Waranggono. Iya. Kersane Ditawani. lenggamon mboten napa-napa. nggih. Nanging mangke kersane sami berkahi wonten. Nggih. Nggih. Sami parikan piyambak-piyambak. Nggih. Mangga. Monggo. Caping gunung Dadah. jengglek. Sepinten? Dipun bawani rumiyin sumangga. Oh, bawani Nggih. tintrengane. Ah. Saban bengi nyawa Mas, ya. dipaske rek. Jebul gedikian. Jumbo kalian wonten lalang jebul gembung to gedikian. niki. Ora tau Sak mangkat susu. latihan. Ora tau mangkat gitu Oh, kan. oh. Iki jane iki saking semangate. Saking Ayo. semangate dadi Saiki Kang Garek Heeh. yen memajak. yen lumajang hamong karo ya ta jano gune Ayo jeglek. lah wis ora ono pase terus wis ora ono Aku pase nek ngene iki lho bagian iya Mas, ya Mas. Yo Mas, masuk angin. Agambang wae weton. Pancen Pak Gun ki pinter kok. Aku kaget. Pak Gun karo tukange drum setel, nujono rematikku wis mari Mas Gun. ora kuman meneh jare Gunung oh, oh, oh. Wayo. Jantenan. Pokoke dudukane solah bangsa wis ora kena diragukan hebat lagi. yo wis pokoke bareng-bareng ngono ya Niki kalebet bintang-bintangnya Temanggung. Wah, nggih. Tempal tetunggalan ning dalu menika. oh dadi siji bengi iki Pokok nggih enten sanggare. Enten sanggare barang. Sanggare Apa jiwa. citan sarawe mesti ora pas aku kalah aku kok mesti ora pas Yo! Urung. Wis to Mas Gun. Giliran tekan ngarep tak pikir rek didik ngene. wis iku nek bablasake malah tekan kono kae mengko Senengan kaya. oh
Terus kereng. Terus kereng. Tekan endi, Iki Bang? getenan kan Tekan endi iki mau lali? Tekan endi? Tekan endi? Tekan endi? cerita. Ah, jan, tekan endi? Tekan endi? Oke, bar capitan kok. Lho. Ayo. Aku tadi kagane kancang-kancang kok. Bener, main mancang lagi. Panas udan. Sepiro to? Dipaske sih. Oh iya, iya iki rapes ta berarti. Panas udian. Nang nang neng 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 nang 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 neng neng nang. Lah iya ngono kuwi maksud aku. Lah iya ngono kuwi maksude. Panas udian. Sorry Mas Angga. Tekan ngon panas udan kok batu nentek lah ya macet. Ayo ra sida Panas udian, udian panas, aling aling aling. Acape Yo. gunung. Jan nyamleng tenan ya. Pas. Wis. Pokoke anggere aku amar ana nduk siwi, ana nduk ani, ana mae, ana nduk ris karo nduk-ndukane. Oke, matur nuwun. Dadak tumbas niki baterene. Nduk-ndukan Pak, mengke kersane diparingi kali mbok limbuk macange. Ayo. Anatia. Kayak gini. Ndi wis Ayo. anatian wadon Suling asar suarane paling apa satyane kelakon satyane kelakon ino mane banyu iya
Gunung pun katur mbok Jange. Pamundutan sampun katuraken. Nggih. Niki nganu kala wau Kadang Taruna. Saniki Kadang Taruna nyuwun supados dangdut niki enten artis bintang kecil kita. Oh ngaten. Nggih anak wedok kula Nduk Dewi. Tepuk tangan. Aduh. Ayu. Nggih monggo. Nyuwun supportipun Kakanda. Supportipun nggih. Diseporti nak. Jebul kae sing tak anti-anti Wis teko rene. Pisan ora ana kabare. Dadi impen. Niki nganu Kakanda. Pripun? Anu Bapak Petruk. Niki Nduk Dewi niki nggih sing gula wentah. Mano saniki iso dadi bintang niku sing gula wentah nggih Ibu Eni, Ibu Siwi lan Ibu sedaya ibu-ibu waranggana Pancen senior. generasi penerus. Nggih. Bener Mas Eko. Heeh. Wingi nggih madosi lare alit-alit niku digedhekake. Tak gedheake. Ning ora gedhe ngene kawibawane gedhe wetenge tok. Aduh. Aduh. Ajeri. Minangkani lagu dangdut Bapak Ayo, Petruk, Mbak. Bapak Gareng. Kanggo niki Mas kersane Mase. Goyang sing sertep ya, Bolo. Oke. Duet kalian kanu Kang Mas Eko. Ayo. Lagipun sing gek Cocok. viral ayang-ayang. Ayo kuwi Cocok. Anyang-anyang. Pancen mau wis bagian tak anyang-anyang. kandhake. Nggih. Wis mari. Le anyang-anyang Anyang-anyang Mas. Jare kumat meneh. Ayo. Jare Diaturi kumat Kang Eko. Tak ombeni beli kita kan yo wis leres. Apa? Pil kita. Obat. Ojo saru. Wah, jan repot iki. Seneni. Tenang aku rek jaluk. Yan yo. Diaturake lho tembange do gedhe tomo. Duh dewa. Ah wong kene iku ora apal. Jan tobat. Pripun Mbah Tani? Jan Kayak aku ya, Nak, jane ya. wis mau aja kepleset-pleset ae. Nek ora kakangne Agustina Mangga. ora kelakan. Bersama keluarga besar Solah Gongso juga Selebgram Music audio. Senyum. Aku kan
matur suwun. Matur nuwun Nggih. sanget Mbak Dewi. Sami-sami. Ah, wis. Niki Oke. Sampun. Lanjut wayang nggih, Mbah. Ah, Oke, Mbok Cange. Nggih. Menika sampun tandha sasmita saking inggih Bapak panitia. panitia penyelenggara. Kasuwun lajengaken adicara wayang namung Nggih. Mas Eko dipun waos rumiyin Nggih. menika wonten pamundhut tembang Nuwun sewu nderek ngaturaken nika nawala saking panjenenganipun Ibu Lurah. Bu Kades. Nggih. Assalamualaikum. Kinarya dados pratandha panutup sesarengan nika Nggih. nyuwun lagunipun wirang sareng-sareng al artisipun. Nggih. Nggih, kangge penutup wonten sesi limbukan menika sareng-sareng. Monggo ugi Iki ujug donga meneh Kang Sentire lenga Petro. patra Iya. nek pas gara-gara. Diaturake sing penting ya sithik edang waton rata, Bener. lakone ya kecandha, ujug tandha syukur perlune warga masyarakat ya iso kelakon. Bener. Ayo didongake aku mau wis ndongake sing Aku ndongake ya paribasan ngombe degan ijo. Apa? Warga masyarakat ngundang kabeh apa sejane bakal tekan dadi warga masyarakat sing rejo lan maju. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo. Ayo, Nduk. Monggo Jumeneng bareng-bareng. Mbak Rembik, Mbak Tina Nggih. kalian Mbak Ria. Semuanya ya, all artisnya Indonesia ini. Enggak, menika Miki. Mimi monggo. Ya. Wis entuk kabeh. Wis. Kita bagian di pojok gawang, Kang Mas. Heeh. Awas ada udut. Ini buat penutup bareng kita ya. Mas-masnya masih goyang bareng ya. Ya ini spesial buat Bulurah ya. Iya, spesial buat Bulurah dan Wiran. Terima kasih. Semoga. Satu lagunya ada Wiran.
selalu ngancani bilang endi. Ayo Mbak Tina. Saka burun ha ha Soko jos buka sik jos. masuk Masih indah disawati, tapi dipaksa rai sakiti. Dan akhirnya wirang pergi. asik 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 Oh yang oh ya ayo yo Loro tenang. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua. Ayo be, ayo be, ayo be. Goyang lagi be. Yes, aku Oh ya, aslek ketep jos. masih yo elok indah bisa dua, satu, dua, satu, dua, satu, bisa dua. Jadi namun masalah Krisno, tapi kaya Terima kasih. Terima kasih. Nggih, ngaturaken ageng panuwun Mbak Fahma, Mbak Agustina dalasan. Pamundhut tembang saking Ibu Lurah utawi Ibu Kades Mbok Cange sampun katur menika wonten wirang ugi wonten apa mau iki Nduk? Taping gunung. Anyang-anyangan ya wis katur. Nggih, niki Mbok Bilih samangke badhe kalajengan wonten adicara gara-gara napa tesih wonten tembang malih kantun derek Tak kula. mangke menika dipun lajengaken dhateng goro-goro Nggih. kerana sedaya kadang taruna tasih sami jejem. Kita Pripun anu generasi muda masih siap bergoyang? nggih. Oke. Satu tembang tambal ban cocok. Masuk. Tertib. Janji tertib lanjut. Mas, kayak tambal ban, Mas. Nggih. Wis. Pokoknya versi gondang blado. Nah, nggih. Cocok. Nggih. Tambal ban versi gondang blado. Ayo. Nggih, Iki kanggo Bapak Teguh utawa Bapak Bau. Nggih, niki panutup nggih kadang Nggih, taruna. panutup. Ayo, Mas. Lajengaken dhateng goro-goro monggo, Mas. Asik. Ayo.
nggih sekalian Ibu Lurah sekalian. Nggih, Ngaten nggih. iki derek puji donga saderengipun Petro Mas Eko ugi kang gareng ngelaraken panggung palipur wonten ing adicara liburan. Mugi-mugi warga wonten Gondang Blado tansah kinebihna saking sambikala diparing ana murah rezekine lancar sehat awake. Mas Angga tukang son generasi penerus bangsa tak dongake muga-muga do kuat iman lan islame. Tak dongake warga Gondang Blado bejo donya lan akhirate amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.